Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana lan lamun ana apa al kalamu apa kalam iku nakison kang nakis, kang kurang. Wawa utawi kalam nakis iku aladi kalam lam yudkar kang ora ditutur fihi ing dalem kalam nakis opo al mustasna minhu, opo mustasna minhu. Wa yusama lan diarani opo kalam nakis diarani istisnaan ing istisna, mufarrogon kang mufarrok, kang kosong. Karena mongko ono opo al mustasna opo mustasna iku ala kasabil awamili ing atase milang-milang piro-piro amil, ing atase ngira-ngiraake piro-piro amil. Fayukto mongko diparingi opo al mustasna ma ing lafat yastakiku kang majibake apa mustasna hu ing emma lau lam tujat lamun ora ditemu apa illa lapat ilah wasartuhu utawi syarate ahli nakwu istisnaan mufarrogon iku kaunul kalami anane kalam iku ghairu ijabin ora kang mujab. Nakwu makoma ila zaidun umpamane contoh lapat makoma orang ngadeg ila zaidun angin sopo zaid wa maroaitu lan ora ningali sopo ingsun ila zaidan angin ing zaid wa marortu lan ora liwatan sopo ingsun illa bi zaidin angin ketemu kelawan zaid wa ka qaulihi ta'ala lan koyok dawuhe Allah ta'ala surat Al-Imran ayat 144. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Wa ma Muhammadun lan ora ono utawi Nabi Muhammad illa rasulun angin iku utusan. Contoh meneh surat An-Nisa ayat 171. Wala taqulu ala Allahi illal haqqa. Wala taqulu lan aja ngucap sapa sira kabeh ala Allahi ing atase Allah. Illal haqqa angin ing ucapan kang bener, kang hak. Contoh meneh surat Al-Ankabut ayat 46. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya aksanu. Wala tujadilu lan ojo madoni sapa sira kabeh ahlal kitabi ing ahli kitab illa billati angin kelawan madoni angin kelawan al-mujadalah hiya utawi alati tatawa hiya utawi al-mujadalah iku aksanu luwe bagus. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.